Nderekke Ndara Gatotkaca. Nang endi iki mau? Ngamarta bali ning Ngamarta. Heeh, sanggon-gon lah iki lho. Gara-gara nang lapangan Padmasuri kok iki lho gara-gara. Iya. Karena negara Ngamarta kan cerak niten. Heeh. Karepmu kok saune-unemu. Ben luwih aku kok. Iya. Acara apa iki mau jenenge? Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Ya, Bekti Pertiwi Pisungsung Jaladri. Heeh. Neng dusun Mancingan Parangtritis. Ya, bener. Minangkani pamundutan, Gong. Pamundutane sudah habis. Ayo berarti saiki gilirane awak dhewe sing njaluk. Heeh. Sing kira-kira gumiak, aja sing gumiake ya. Sing alus-alus sik. Mengko sing gumiak ana wayahe dhewe. Wayahe mengko karo ngedeke. Ayo ning mengko kuwi ya rahasia pokok. Wah, wis ngawur sing kuwi wisan kuwi. Waduh lagi. Aduh, ora apa-apa, Gong. Gayeng kok malahan kok. Wis didepi mek telu ngono wis. Wah. Sok gayeng dhewe kuwi. Iya. Ora apa-apa wis iki semonge aku meneng wae kono didepi mek telu kuwi wis gayeng kok. Heeh. Wis engko kono sing Antawacana aku sing ngobahke wayange. Lip sync. Apa kok lip sync jenenge? Ayo apa lip sync? Heeh. Sing muni kono engko aku ya lambeku melu ndrewiwil. Iya. Nembang-nembang, Gong, nembangno. Sing celasik. Iya. Sing klasik. Sing klasik iki sing kaya bak musik nyemek-nyemek. Iya. Aku bar ngrungokke genderan kok lagian kok. Ha iya. Apike. Oh, apik to, Gong? Apik. Iki mau ceritane lakon Sekar Pudak Tunjung Biru. Iya. Kuwi bingung aku. Mau iki Mas admin WA, WhatsApp. Apa? WhatsApp. WhatsApp ki apa? Aplikasi ijo kae lho. Aplikasi ijo ki oke lho, Gong. Ora marake jorok ngono. Ora marake jorok. Engko digoleki sing di sekitar. Sing di sekitar mengko terus ana 100M. Ana sing 300M. Apa kuwi, Gong? Mbok aku ya ora ngerti kok. 5 meter. Ana sing 5 meter barang. WhatsApp kae lho, aplikasi sing dienggo kirim-kiriman pesan. Iya. Kirim-kiriman pesan. Oh, WA, oh. Dikirimi, Mas Bro, sesuk tanggal 12 lakone iki ya Sekar Pudak Tunjung Biru. Waduh. Terus dikirimi link. Dikirimi apa? Link. Linknya tak buka dadak nggo VPN jarene. Gong mbok ora ngawur wae iki kok aman ah. Wis wirang-wirang sisano. Wis ben ora masalah. Iso. Dikirimi karo sapa? Karo admine, karo Mas Gunawan. Oh, mawa racun, mawa wisa jebul kae. Heeh. Ngirimi link sing terus tak kok ora iso dibuka ya Mas. Oh, kleru berarti sing iki ngono. Terus dikirimi darane le buka dadak nganggo Opera Mini. Iki lho buriku lho sing ngomongi dudu aku. Kok tak download ah. Waduh, ana sing njaluk dikirim. Mbok buka nang Play Store. Terus tak buka tak setel. Waduh, iki lakon apa ya aku kok kaya durung tau krungu. Durung tau ngerti. Iki
kok. Terus mikir asam lambunge kumat lah ya. Langsung WA Mbah Geter. Mbah. Niki ngenjang tanggal 12 lakone Sekar Pudak Tunjung Biru niki pripun nggih, Mbah? Lah kok centang siji saya kemut-kemut sirahku. Ayo. Centang siji iki jar waduh iki kok centang siji kok aduh kepit cenut. Terus nggon fotoku semua blek ngono kae terus langsung ngambil opsi kedua. Apa opsi kedua? Om Kezwan tak telepon, tak WA. Om Sekar Pudak Tunjung Biru ki lakone apa Om? Tak kirimi linke jebret. Oh, terus ditelepon aku. Ditelepon. Heeh, ditelepon. Halo nelpon ki setengah 2 bengi. Karo ya ngrembug rahasia wong lanang ki ya. Sing nggon 300 meter mau lho. Ditelepon terus. Deng iki. Deng kuwi iki lakone ketoke lakon Semar Boyong. Lho, Semar Boyong Pak Om? Heeh. Kuwi nggon anu jejere ana Anuman karo Gatotkaca ora? Tak duleki tak buka linke cetuk. Ana iki, Om. Wah ya berarti kuwi Semar Boyong ya mengko tak goleke ya aku ana kok naskahe kuwi. Saka Mbah Geter ya niki naskahe. Oh iya. Oh nggih Om, nggih matur nuwun Om. Lah, ora suwe terus Mbah Geter klunting. Wah. Iki trontong pepajer. Ana trontong pepadang. Terus sikis tak bae. Terus tak goodbye ngono kuwi sik. Mbak Geter iki langsung, "Wah, sorry iki lagi bar entek paket datane." "Oh, nggih, Mbah, nggih." Terus bar kuwi terus kuwi lakon padha karo Semar Boyong. Ya mengko tak gaweke iki. Terus ditelepon, "Nggih, Mbak, kula sampun nyuwun Om Kezwan ning nggih saking sami kalih saking nggone Mbah Geter." Heeh, kuwi padha karo nggon aku kuwi nggone Kezwan ning ora komplit nang nggone Kezwan ki. Oh, ngono Bang. Heeh, ngono kuwi. Ora komplit kuwi ora ana perange Gatotkaca karo Anuman. Oh ngono. Heeh, terus aku ya terus wah nggih. Lah terus pripun nggih, Mbah? Oh ya mengko tak gaweke, mengko tak lembure. Oh nggih siap, Mbah, siap matur sembah nuwun. Heeh, terus ora les pirang jam ngono kuwi wis. Lha iki lakone wis dadi di-print PDF, formate PDF ya. Oh nggih, Mbah. Wis terus tak printing. Ya, terus bar kuwi sikis WA meneh. WA meneh terus piye, Ding? Ngono. Pun niki pun enten lakone, Om. Oh, ya waduh, lah iki aku tak kirimi iso dibuka ora? Mboten saged, Om. Nek buka nganggo PS aja nganggo Google. Gagal entuk jarum. Yo. Ya wis ngono kuwi lah intine ceritane wong mumet. Aku wong mumet ngene iki. Terus lah kok WA masuk WA pesan ning Mbah Geter iki. Sesuk sing tanggal 16 lakone jumenengan Parikesit sisan tak gawe iki tak lemburke sisan. Aku oh nggih siap Mbah, sembah nuwun. Ya. Nah, terus sikis WA meneh. Tanggal 16 ana bintang tamune urung. Ora sida gaweke naskah kok terus arep madeg bintang tamu. Iya. Aduh. Wah wis iki kemresek omongane pisan iki pisan. Wis ora kena digugu iki pisan iki. Yamene jam-jame wong
Wis jam 2 mulane wis ora kena digugu iki omonganku. Iya. Wis kene nembang-nembang yo. Yo. Sing klasik-klasik. Aku nek gara-gara kok ora metu. Ora metu bubur. Apa jenenge? Aduh. Kok dadi bubur to? Ora metu. Ora metu uler kambang. Kurang rasane. Sapa kok? Sapa ya? Sing tau ngekos. Kae pojok dhewe kae. Sing tau ngekos. Ngekos ning endi, Mas? Ha seneng ngono kuwi Aku ra mengkos ten manggon ning kene. Oh. Manggon didane ora ngekos, Bu. Kok mengkos? Nggih alhamdulillah nggih sehat Mas Gading. Wow deg-degane aku. Waduh. Ternyata lemayang malah saya apik. Ini suaraku gerok ya Mas. Gerok ora masalah. Nggih kokean ngemut ngalu permen wae. Kepiye? Permen wae kopiku tadi yo nganu patuk. Waduh. Apa krungu kata-kata ngemut kok juk menyuk. Aku nek krungu kata-kata ngemut terus. Permen. Terus ngemut permen kopiku. Ngemut permen kopi, kapal api mbok kapale sing dimut. Kira-kira jangare ora amot ya ora antene. Ora amot lambene. Kon ngemut kok kapal. Ngopo? Mah guyu kok men to? Basan mari suaramu atos. Ngelingi mau turu ning mobil. Iki ditunggu kon mayang mah turu aku. Oh iya. Ah makane kuwi mergo dongaku ora mergo dipijitike suwan. Nah, dongane apa dongane mo? Muga-muga enggal sehat Mas Gading. Amin. Arepa karo aku sok nyelekit ya wis ben. Ora apa-apa. Heeh. Lah ora bapakne ora anake. Sampai suarane atos. Lah nggih pripun to njenengan iku wangune disia-sia. Wis tutup-tutupno leh sia-sia. Iki suaraku saya entek. Mbok ora usah nangis. Ngopo nangis aku ki cah ngalih. Engko tak tumbaske. Apa? Apa Mas Gading? Kopiku. Kopiku. Heeh, awak muni plembungan ngono. Plembungan ya gelem. Ya, mengko tak tumbaske plembungan telu cantolke ngono wis mebur alon-alon kae. Ya Allah. So kaya balon udara. Terus kok ngisor diplinteng kira-kira. Tus. Iya. Oh iya apa kowe iki terus ya wae. Ngegonge mbok sing pas kowe iki terus. Ya Plinteng to? Heeh. Bledos to plembungane? Hah? Aku nibani kowe. Wah aku endo. Tak paske. Lah aku endo meneh. Tak paske. Aku tetep endo. Mengkurep ya saka mburi. Maksude le tiba. Le niba saka mburi. Waduh. Wis kemresek iki wisan iki. Lur kambang, Mbah. Wah, kok Mbah? Ya, Dik, wis, Dik.
Dandane 3 jam Mbah. Ya. Apa terus arep apa nek ora Mbah? Mbah aku Mbah. Lah terus apa? Nduk. Ya ora nek nduk kena. Yes monggo lah mau ngundang Mbah ya kena. Dek kasih. Yuk gak ular yo. Gak ular. Ulere sapa? Ha manut. Cerweng janma janma kang kon catahan jiwa sayok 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 rukun sejane jalan lemas kowe ketang rayong nyambut gawe ro kancane Bersatu Prambang senima Berjuang labung negara Rama Ora butuh kae-kae Ora butuh kae-kae Butuh kule nyambut gawe Waduh. Nderekke, Pak. Oh, penyanyi metal. Rock and roll. Roll depan. Mbah iki mpun to? Wes. Yakin? Yakin. Wes. Iki ana 3 lembar iki nganggur. Walah, mbok yo kene tak nggone preso. 3 lembar kertas. Lah ya wujude kan kertas. Yo kene nek tenan.
Lah mosok aku sing mrono, Mbah? Aku merono. Heeh. Wah ya matur nuwun tak rono tenan. Cah Yo. cah duwit aku padha kesuwen. Karo joget, Mbah, karo joget. Karo joget. Ayo. Ngelindang dong, ngelindang. Ngelindang. Ngelindang dong. Lompat sih. Ya. Ya. Aduh. Alah, to matuk barangke dilebokke mik saiki. Mek men ngerti kok lho suaraku. Ya iki ya tetep elek, Mbak. Dasare wis elek. Piye iki? Iki 3 lembar siji. Alah mengertoke. Ora iki lho. Pira sak lembar, lembar? Ya janjine pira mau? Siji. Ya wis sak-sake. Ning ana dalang ngapusi ki elek. Wis ora aku elek kok. Angsare elek, ning ya ora ding nek kowe. Yo-yoan iki biasane 100. Oh, nah aku malah ming selawe. Wah, ya sik tak goleke percaya sik. Ya ning nggon endi sike? Maksudnya nyambut gawe apa? Nah. Pindan ya ora. Yalah, matur nuwun ya le cah bagus. Iki ngopo kok? Iki dingko-engko men ra ketok. Wong tuwa digremet-remet tangane. Bu, jajake yo ana hasrat aku. Kena dinggo latihan. Nggo Mbah. Ya ora apa-apa nek gelem nyemplung sumur. Ora. Tenang. Tenang. Ayo bejo orang glundung. Wes pancen juara tenan nek. Singa singaning sinden. Singa. Iya. Singa singaning raja. Ya. Wis, Gang. Wis. Saiki meneh. Jam pira to? Wah, sik jam setengah meneh sih. Wis suwe. Iya. Apa meneh, Gang? Aku kuwi apa? Aku apa ya, Gang, sing kira-kira rada gumyak tur rada nyemek. Ha manutku wae kuwi kok. Sik, ya aku sik, mugang gareng sik iki sing biasane wis mletik apane? Mletik apane? Mletik mripate matamu kowe. Lagune Ben Padi. Ben Padi apa kuwi kok iso? Lesek cuman lho. Ora gak habis pikir aku nek karo Mas Danu kuwi. Ono bae iki lho. Kok ne? Lah Mas gara-gara wae kono Mas. Malah ketoke mletik. Hai. Mletik apake? Apane? Mletik sak apa-apane. Apa sidane iki gareng iki? Langsung cemenglung ya kena. Ah. Ilir ya aja ilir. Ku ndak sumilir. Ayo kuwi mau langsung jero manggung. Apa?
lesung Jelumenggung. Lesung Jumengglung. Ayo. Aduh orang-orang. Aduh, aduh. Kur. Lasung jumangklong sruyin balim dalan lasung jumangklong manakar mangungkung umandang kepeisan jroning brantisan tong tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung. Lasung jumangklong sruyin baling dalan lasung jumangklong manakar mangungkung umandang kepeisan jroning brantisan tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek tok gung tok tok tek tok tok gung tok tok tek tok tek Wis, Ren. Wis lesung Jelumenggung. Heeh. Bene apa mau? Lagune sapa? Padi. Iya. Ke ana WA meneh, Gong. WA apa? Request kadung tresno Pak Dalang. Saka sapa? Gepeng. Gepeng sapa? Gepeng Beceng. Gepeng Beceng ki sapa kuwi? Kancaku mbiyen. Kancaku SMKI. Pedalangan Karawitan. Ning suarane apik tenan. Tenan ora? Tenan Gong suarane apik. Kok iso ngerti nek suarane apik? Ayo ngerti wae wong tau nonton lete. Ateane gerong kok. Ateane gerong. Heeh. Nyambi ngrebab. Nyambi bonang bareng. Nyambi ngempul bareng. Dadi ngrebab karo ngempul bareng. Njur kepengin nek ngrebab karo ngempul bareng. Ayo bareng ngene terus ngene. Ngaku disunduli. Iya. Kadung tresna. Sing nembang sapa, Gong? Sing nembang. Nek depan ora ketok. Mbak Tanjung Sari. Sapa? Mbak Tanjung Sari. Tanjung Sari sapa? Sapa, Kang? Kaya nada dering. Heeh. SMS. Wis ora jaman kok nganggo SMS. Men aku sesuk metu kok. Selamat
Anda mendapatkan ruqyah online gratis. Terus ditelepon barang, halo kami dari pihak ruqyah online gratis. Anda mendapatkan limit pinjaman. Waduh. Tenan nek ora ngapusi aku ndek jenenge ruqyah gratis, aku arep diruqyah online gratis ngono jebul. Anda mendapatkan limit pinjaman 20 juta, bisa mencairkan sekarang dengan bunga 50%. Wah, yo le bayar megap-megap aku. Iya. Mbak Tanjung Sari. Nggih. Dalam Mas Bagong. Sugeng saiki esuk Sugeng enjang nggih. Sugeng nggih. enjang. Gimana? Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pun sehat? Sampun. Alhamdulillah. Anu jangan nombok mulih napa mboten? Oh, siap. Lho siap piye to? Kapan? Kapan ya? Karo iwak laut. Oh. Aja iwak akuarium lho. Enak toh, jangan kul. Enak tenan. Jangane enak kok. Apa meneh kopi. Sing liyane lho tegese iki. Apa meneh tiwule. Ah, tiwule sego tiwul. Meringin toh? Heeh. Lah iya. Apa meneh tempe garite. Wah. Aduh. Marake ingin. Ingin piye tempe Gawe garite? tegese. Oh, ngono. Ya sesuk munggah meneh. Heeh. Tak janganke. Tempe butel gombel. Apa kowe, Gong? Gak aku kuwi mesti mburine sing Aku ngomongi. ge. Ayo kowe aku sing gur waton mburi. ngomong kok aku kok. Pokoke aku nek yah meneh iki kemresek aku wisan kuwi. Umume iki nek tempe buntel godhong. Aku ya buntel apa ayo? Gombal jarene. Nek tempe buntel gombal ki apa? Ya nek bunteli nek dilen. Mulih. Wis jan rusak kabeh. Wis ora apa-apa yah meneh iki wayahe wong kemresek. Iki lho ayu iki usul, ya nek dibuntel. Nek diler piye? Lah apa sok diler? Yuk. Wis elek meneh to iki mburiku ki. Apa? Kok terus teneh serupat-seruput ngono. Ya, iki langsung apa nggo bawa? Langsung wae ya? Langsung Ya ya? langsung ya ora apa-apa. Ah ning ketoke apik nek nganggo bawa. Oh, bawa. Oke. Waduh, Waduh. sikis to iki. Kikeswan Pramuji. Kikis Wan DNA. Apa DNA? Embuh. Dwina Waika. Rina wangi dadi ati Wajan apik tenan karang. ya Allah Ya wis ben ora ngantuk-ngantuk lho. Wah kaya sing ngedram kemresek pisan kae. kayak kita nek ana cimuk semangat. Oh, semangat banget kena ana sing. Pare. Kena dayane angin segara ki terus. Tanpa dahar tanpa nendra Wis ngedrampi terus ora mulih kok engko kok. Kowe lanjut pokoke monggo. Lanjut ngapa? Lanjut. kayo
yen marang slirane tansah kumawang ing netra Arep nanjake bayaran bengi iki sing ngedram. Karo sing manja. Google Map kok. Padha-padha Google Map. jero ati kadung tresna Tur ya durung payu rabi ana. Waduh kaya wis ana asam lambunge urung rabi. Yes piye? tan liya among sliramu satemah laras marah sampun Mas Bagong matur sembah nuwun. Truk. Pisan meneh, Gong. Pisan meneh iki. Iya. Iki gandang ning Parangtritis. Obyek wisata. Lagune Parangtritis. Karyanipun Pak Mantos. Wih, Gong. Nggo penutupan. Oh ya, oke. Singgo penutupan iki, Tru. Oh ya, oke. Siap. Buan. Yo, Gong.
Ratmara Sang Arjuna esmunya kang kamanungsan kasrepanting kaing mungso nolo garing Petruk lan kuwi Bagong lawanten dawuh Ndara lawanten dawuh Ndara kula Ndara Arjuna anakku Gatotkaca kang nalika samono kadhawuhan supaya suwaning karang kadempel supaya mboyong Kakang Semar lan bareng Gatotkaca suwanana ngersaning Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna manut ature Gatotkaca kanyata Kakang Semar ora kersa kaboyong ing Amarta lan ngemongi para Pandhawa lha nggih Den kakekne iki mboten ateges kok mboten purun ning ewuhaya ing pambudi merga niki sing ajeng boyong mboten namung para Pandhawa ning negara Pancawati negara Ngastina nggih do kepengin boyong mongko bapak niku mboten pilih kasih ya Petruk mula Kakang Semar banjur nyuwun bebono sapa wae ingkang bisa mujuti Sekar Pudak Tunjung Biru ya kuwi ingkang bakal dimongi dening Kakang Semar. Lah nggih niku. Lajeng kersane Ndara Arjuna sakniki pripun? Mundi dawuhe Kowo Prabu Punta lan Kowo Prabu Kresna Arjuna supaya mbudidaya ngupadi Sekar Pudak Tunjung Biru. Mula kalenggan niki aku bakal munggah ngatasing kayangan suwan ngersani pukulun padha wenang nyuwun Sekar Pudak kuwi Petruk. Nek langening kalanggiman aklar pandamoncar tinon ler kakonang surem sorote tan padang kasoran pajaring purnama gegono dasare mangsa katiga garing Petruk Bagong derekno aku daya-daya suwan ngersane pukulun padha nggih monggo kula dherekaken Gus.
Wirata kadesaya Indraksa Maruta Pawana Maragana ing bocreng-bocreng pelan padha cek-cekan lah dalah sasuwene aku pacabane sing alas iki ora satrio bagus-bagus ya ulungan dedeke ngringin sangsang ayo ngaku sapa jeneng ngendi omah sapa jeneng ngendi omah Den buto ucapmu cari wis tanganmu sarawean nggawa gegusah papo adalir satrio iki sapa jenengmu Gus kowe takon marang aku genti aku takon sapa prajan mulan ngendi dang kamu ditakoni durung aku malah genti takon malah junjung dongko jamak lumahing wong dedalan wong takon genti pitakon ya yen kowe takon marang aku andeling negara pikungkung dedya plantang wis bali takon kowe sapa jenengmu lan ngendi pinang kamu ora ana jeneng kekasih kang ndak sanding lu makasih serbasamu nyoto ladak satrio iki sapa kekasihmu Den satrio ing Madukara kekasih Raden Janaka Arjuna ya bermati Raden Arjuna Raja Batara kamu semedya menyang ngendi ngetutke tindhaing suku nurute kareping netra budining pangangen-angen alah talah yen kena daewan beti bali aja mbacut ora ana gawar kendeng kang ngalang-alangi lakuku oleh ya mbacut ora oleh ya bakal mbacut ndas buta pati cengkelek ndak sampar ndak sandung papo bocreng wis lajeng jangan wani dening aku apamu kang ndak wedeni Kati sugih japa mantra ora ana jamaing satriya maguru marang bathang yaksa kaci dhuwur nembiling ndasing yaksa rasah dadak nganggo ancik-ancik papo keparat iki kudu kaya manuk branjangan kopat kapite kaya lotap angin kena daksa tak sabetke perbatang sumur kuandamu Den
Wah. Bujleng iblis lanat jek-jekan. Durung tau ngerti getis tetes ngerti-ngerti kancaku wis mati dadi bayangane yo. Wilio jarang aja sing jejeg-jejeg bengkong kaya aku belakno. Kekirek kekulung kowe. Meh rahina sumubang iwang haruna kadinetraning anggarapuh sabdaning kukila renganigara sagetar ilahing sekaring bawana langgeng ingkang marak sowan wayah ulun Lesmana lan Arjuna nanging boya teges ulun ban cindhe ban siladan mung murih ijang satolo-tolo
ingkang ulun keparengake matur luwih dhisik jeneng kita Lesmana. Janur gunung kadingaren kita marak ana ngarsa ulun. Paran ingkang dadi wigati ninggir. Duh pukulun. Kekiranganipun menapa? Paduka ingkang sampun pirsa dhateng legetaning manah kula pukulun. Ger Murdaka. Sowan kita ana ngresa ulun iki sejatine kautus marang Rakanira Prabu Rama Wijaya kinen nyuwun kembang budak Tunjung Biru kinarya pamboyong ing kake semaya. Ya mangkono mbuya nggir Lesmana dat kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun. Pramila keparenga sekar budak Tunjung Biru pukulun. Mengko dhisik Lesmana Arjuna nunggal sedya jeneng kita uga bakal nyuwun sekar budak Tunjung Biru uga kinarya punagi pamboyong ing Semar. Mangkono Arjuna kaluhuran sabdanipun Hyang Adi pukulun. Ingkang menika mawantu-wantu panyuwun kula keparingna sekar budak Tunjung Biru dhateng keng wayah pun Arjuna pukulun. Permara reh mangus wayung hambrangangang ati karunaning kas waseh aneng maraga hamalakung risang kondo astat mojo lolong lalu hangu lati lolong lalu hangu lati surya mangrang sang wayah ilahing ayu wong si jeneng ulun tinarka mban sindhi mban siladan.